Dua Jubiana, Queen Sainam Ratu Iclik, Jawa Timur Blitar, guys. Safe when she said, she tells them, oh love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Uniqlo sih deh. Uniqlo yang ngendingin sor dewe. Sor. GU apa Uniqlo? Kita lagi healing untuk mencari manuk sing gede dawa gondrong ya toh, sing empal pistol gombyok, sing rada akeh jembute ngono ben nyeni lek nggliyak yo dadak petan-petan dadak biyak yo diculi coro iso. Balekno dhuwur balekno. Lek kene eneke Pak Bos, bosen iki. Ojo kowe bosen iki. Bet jarene Kak Pipa bosen hidup, Bet. Jangan tak. Sini ya. Saya sini. Sini. Kita akan mencari gebetan yang tua-tua untuk digiring ke Uniqlo biar diajak shopping untuk membayari kita. Beh wong ki lho ayune jan menik-menik cah. Aku rupaku koyo ngono to sak desa tak negara wis tak rusak tenan wong lanang-lanang tak rusak. Nggih nukane sapa to? Bojo. Tok ganjel. Gara-gara dringing go ya. Jane Fani ke piye kebenek padahal lek botol Sprite mek diombe Sprite tok botole balekne lho ya. Nukane sapa? Bojo. Pak Bojo, guys. Heeh. Nukane tombet. Nukane Pak Bojomu. Bojoku sapa? Saya tidak tahu. Aku lah ada bojo. Lagi di pasarku. Mas, kenalan dulu yuk. Gitu anak ini. Endi? Kayak dia harus bisa kenalan. Iki kenalan. Ambruk dia terlalu lemah. Melemah, tidak kuat menahan berdaya. Ku tak berdaya. Modelnya kayak wong neng desa sing lugu. Tapi sing nggelo duduk wong lugu. Iya, wong ireng dadung. Antol yonge nglonteng-nglonteng. Glontang-glontang. Kowe ndek klambi kaya ngono lek metuku nanti, Bet. Kowe ndek klambi kaya ngene iki lek metuku nanti. Pakai bisa kan video iki. Lah iya lek mu golek Mongkok pan iki. mongkong. Oh nang mongkong lek tuku. Itu nalang kayo bakal pag nagsabay tayong damit Shopping time. Iki lho njajal jembengen Kak Ipa iki klambine model apa jembengen? Lanang. Kadung dijembeng. Masuk lanang ki wedok lho iki. Tapi XL. Aku Iya, aku kerja di kantor YouTube harusnya pakai ini tapi dibledehkan separuh karena Mbak Google Rotianu suka ya dibedeh-bedehkan. Suka yang dibledeh-bledehkan begini ya toh. Kamu tidak beli swal itu? Endi? Swal itu kainnya. Mau panas sih. Iki nggih. Panas lah. Kandel. Coba. Iki lho arek modelane kaya wajah Bella Bonita. Ya. Cah iki. Rambut-rambutnya bareng. So. Tapi dhuwur ora mbledeh males, Bet. Kita shopping ya toh, ngeterne si teman untuk beli SIM pakai bojone.
我日嘅你，跟住同埋咧扣 F 金 F 會員會同時收到禮拜 F 嘅積分優惠券，仲快啲 Wih, kelambi gambar kuncai apa, Bet? 同埋睇啦。 Wih, kuncai pacaran. Terus iki disablonan. Aku milikmu dan you milikku. I like you because your manuk is mine. Kowe emangnya mau manuk? Ya Cal. Ayo. Cah kuwi mau manuk jare tak dongakne radian manuk. Sak lawase. Amin ben kapok mungkapan. Radian manuk uripmu san. Iki lho klambine cah cilik ya iki. Iki lho Kak Pipa. Oh cah cilik. Aku cuma ndek pacar, ndek garangan ya tak tumbasne. Wah, aku ra duwe kok. Aku ra ndek garangan nggih kapel-kapelan, Mbak. Maksudnya nggih kapel kalau biar dia itu tahu dan tempe. Ndi? Wis sing ngopo wi? Mau tuku sing rok ndek Samsui ndek ini buruane. Suami anak ya pengen suami boy. Masih bulan agak We have to free. Kita cincin permata yang biru. Nyapa tuku balik no? Dhuwur ketokane. Balik no enak lah tuh kok ireng sih gue padha meter panireng. Iki kan ukuran M kan gede sak meneh iki ukuran. Tapi memang dah toh, sithik sing L. Koyo nyekatek ngono, ora demen. Lah kuwi nyekatek iki ek iki. Iki kan gede loh iki. Nyene iki kan gede iki. Wong lanang iki semono kuwi lho. Aja kabeh katrek. Lah kono lho wong lanang minger mau bengose. Paling ya mbek songo-songo lho ora larang nemen. Iki Mickey Mouse. Heeh. Lagi? When you down. Hah? Gambar impus? Dari sini kalau sablonen dewe digonang Sing nggone meja kae. digonang tukang proto. Terus mau tulisi miau miau dari sini. Miau miau dari sini. Nang sebelah kono lo. Aku lo pengen tuku biru kuwi mbak, dress biru kuwi piro wi? Cek larang toh? Kapan diskon? Apa? Dan nanti bocah emang lek golek. Lah nanti bocah lah kuwi. Kuwi 59 malahan. Iya. Kaine keset. Tipis padet. Iya. Kuwi apik malah SpongeBob. Barangnya sampean ngono kena. Iso ngaceng. I like you.
Ngene yo, Bet. Nih, Ngene yo. nyapa? Ngene apa? Ngene mbuh. Oh, ya ayak you ya ngene. Gue iso ngene. Iso, kayak wong keceng. Iso. Tak iso aku. Tak iso. Nih. Enggak. Oh, enggak dari enggak seneng ngono kuwi. Kok sampai entup-entupan ada gebrak kae. Gak seneng jare. Gak seneng ini tapi langsung praktek. Langsung iki mesti lek pas lagi di nganu digedruk lek disodokno paling nabu genderang perang kowe. Bet kilo nabu genderang perang bet. Kapipa nabu genderang perang. Jarene kon aku kon ngono bet. Ya udahlah guys, sekian dulu ya. Saya mau meneruskan mencari simpak dulu. Oke.